YouTube Gusa silah diri Banyuwangen 08523265529008. Capek. Kalau sampean keluarnya batuk dada ya. Rokok sapres ini Pak. Sudah berapa lama? Sudah berapa lama? 7 tahun. 7 tahun. Lek sampean sudah berapa lama? Ya 10 tahun Ini pasien-pasiennya di sini nih. Masya Allah. Ini gampang kesel. Ini udah terapi semua ini. Yang satunya di sana. Masya Allah. Oke, sekarang kita nerapi Ibu karena sering capek-capek nggih Bu nggih. Niki. Niki rasa Syarah tak demek. Berarti aku penyakit iki. Coba sing kiri. Oh, berarti sing niki nggih. Nggih, sing niki. Oh, iki enggak pati muni iki kotok. Oh yo, berarti penyakitnya ono di kono. Coba sing jempole. Oh, iki enggak. Dicek sitok-sitok penyakitnya ndek endi iki. Gak nemen pokoke lek hehe ku. Oh iya ono. Ono lek hehe. Oh. Iki. Ya. Coba. Gendolin belum. Gampang kesemutan. Dia niki semute kula usir. Oh. Niki semute niku. Niki semute kula anu. Semut langkerang. Sehat, waras, semute mlayu. Ikut kula demek. Kusuki piye? Niki kula kusuk. Wis tak minyak ae wis. Ora ngapus susu dia. Tak minyak wis, minyak. Tak kusut nggih. Duh, tak minyak tak kusut. Dikusut. Kusut iki. Kusut. Kayak minyak ae. Kayak minyak. Set. Berarti sampean sing parah sing kiri niki. Parah yang kiri niki. Niki. Masya Allah. Niki. Niki. Niki penyakit ini ya. Iki jenenge refleksi kaki. Nyasar di jambul kaki. Lodo terus iki. Bismillah, Allahu Akbar. Jano. Kuyune kowe ra. Kuyu. Cepat penyakitnya. Lah ini enggak cepat. Kok ngene iki. Des. Des. Ya Allah. Coba delok tangane. Bismillahirrahmanirrahim. Iki. Delok kene ne. Oh, iki enggak iki. Lek sing kene. Oh, lek sing kene he, sing iki sitok ya. Iki ana penyakit iki. Sing kene. Wonge pengkuh yo, Pak. Ana penyakit. Ya Allah.